Rumah tahu gue kini dolanan beboyo kok senengnya raja mak jamak kong netar ketrimane ngurip mutar batur netar ketrimane ngurip bro sisan gawe wong netar ketrimane ngurip ya jomeng cilik-cilikan gede sisan neng nganti ndoro bolo diwa ngetok ke nenggolo ngetok ke alugoro oh ora wedi lho kok ora wedi sing jeneng pusaka kuwi isane ampuh ki mergo saka kersane sing gawe urip kok iso wah ora diceritani Nabi Musa lho wah kowe iki elek ya elek terus sok nekani pengajian kula ambene meh golek wedange kok sewakan busono maneka warna beteng odono miang panjra sarwarupa ranggeng manik noro noro wakto om ono Prabanyo kang su merat kenaring teco leliwaran sisiring padet kong kong wimbo kekondom re me Yuping maruto maruto mando mangambar kongas oh.
Agung. Muga ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh panduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati. Rayipun para Amarta ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu sesemban kula. Koko Prabu ing Ndorowati. Ya jagat mangis tungkur wayah betul jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Kraka Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu ing Amarta. Asung mambagenipun Yayi Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Kraka Ndorowati. Namung keparung ing Kraka ngaturaken pudya pangastawanipun ing Kraka Kunjuk Ngarsa Paduka Yayi Prabu. Kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darmawaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Kraka Ndorowati wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi. Miwah Koko Prabu Prabing Mandura. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing rayiing Amarta ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Projeng Amarta. Koko Prabu, Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu nggara wayah, tur jagat Pati Indra Jaladewaku. Yayi. Tansah pinangkaning kawidadan nering sami kula sowanipun ing Kraka ing Mandura. Mangga widodo, niskala mboten manggal setunggal menapa. Namung keparang ing Kraka ing Mandura ngaturaken salam taklimipun ing Kraka Kunjuk Ngarsa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darmakusuma. Koko Prabu andadosaken kasantosaning lahir batos saha andadosaken kabagyaning para Pandhawa mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nuwun inggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi bisawanipun ing Kraka ing Mandura wonten ing Datulya Projeng Amarta dinten sak mangke menika Yayi Prabu ing Amarta. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku. Kadangipun kakang, Yayi Werkudaraya. Siadatur bekti kelawan pun kakang wis dak tampa. Kanthi lega legawaning penggalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampan ana Werkudara. Ndak gegem dadiake jimat. Baladewa kakangku aku ngaturake basaku katuru. Bule kakangku. Werkudara kadangipun kakang dak tampa. Siadi ngaturke sembah kelawan pun kakang pangestunipun kakang tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat padha prayogatno nggon mlenggah ana ing Datulya Projeng Amarta. Werkudara kaya wis ora kurang kepenak ya, Werkudara. Kaya wis prayoga praptaningipun kakang. Koko Prabu. Nadyan ing ngrayeng Maduka ora ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Arjuna ndak tampa, pangestunipun kakang tampanana. Ya, Permati ndak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang tampanana. Kula pundi ngejimat paripih dayan ana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu kekalih. Ya Janaka kaya wis ora kurang prayoga. Ya, Permati. Kaya wis ora kurang kepenak praptaningipun kakang. Ana ing ngarsaning kadangmu tuwa Yayi Prabu Darmawaji. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kekalih. Kembar ndak tampa. Pangestunipun kakang tampanana. Ya, nekula sedhiwa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang ing Mandura tampanana. Nun inggih kula pun dinggo jimat paripih. Nok-nok kula pun dinggo jimat paripih. Dayana ana ing ngasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Iya, Yayi Nekula Sedewa kaya wis ora kurang prayoga. Ya, Yayi kembar. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing negara Ngamarta dina samengko iki. Koko Prabu. Saestu andadosaken gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ing Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyang. Koko Prabu. Menawi wonten wigatos menedya paring pangandikan dhateng ing rayi Ngamarta tumunten kababarna. Menawi kepareng kawedharing kathah ingkang rayi nedya nganglengaken jangga nilingaken karna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Monggo Koko Prabu kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Ingkang rayi cumadhong dhawuh pangandika maduka Kanjeng Koko Prabu. Dene dinten sak mangke rawuh wonten negari Ngamarta ingkang boten cecala ingkang saderengipun Koko Prabu Yayi. Kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Sewu sama kalepatanipun ingkang Raka Tadah Wadana. Dene sawanipun ing Raka Ndorowati boten cecala ingkang saderengipun
nedya sowan dhateng Negaring Amarta. Wale-wale menapa, Yayi? Ing sepisan sowanipun ing Raka Tetinjo dhateng karharjanipun mur kadang-kadang kula Pandhawa dene tungkap angka kalih. Sowanipun ing Raka Indrawati dinten sak mangke ingkang wigatos. Namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng para Pandhawa supados padhang lelampahanipun ing Raka Indrawati. Yayi Prabu Darma Aji. Long-long rambyang ninggang Driyo Lirwang Candra Kata Wengan Sumo Jas katuritan Limut kapyataning Pro Pocit Mengdri Yo Ma Nawo Kako Wongeng Kako Wongeng Wang Wiseso Yai Prabu kadang kula. Wale-wale menapa sowanipun ing Raka Indrawati. Mundhak aturna sa paduka Yai Prabu bilih. Kula namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu. Sangetan dadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang rayi Ngamarta krana dhawuh pangandika paduka ing mekaten. Monggo adat lupiya ingkang sampun kelampah bebasan Pandhawa menika ngendika sekelimah. Tindak sepecak tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging sebab menapa dene mekaten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati. Yayi. Lumung sewu. Malem-malem menapa sampun wonten tigang candra tanglenggal ing dinten sak mangke mriku? Negari Indrawati kados nampi welak ing Jawata. Negari Indrawati kados nampi pegebluk. Kathah para kawula ing njeng sakit sonten ketiwasan, sonten sakit njeng kapraloya. Monggo. Sampun mboten kirang-kirang nggih kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandene ingkang katindakaken gagar wigar tenantuk karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang raka nglampahi saliranipun semek ron raja malah bebantal boto sarimbak. Nampi sasmitaning Jawata bilih negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati, jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu dhateng bot-bot repotipun ingkang raka Indrawati. Nuwun sewu. Boten nomo kula badhe arep-arep pisan dhateng pangandhanipun kadang kula Yayi Indrawati babar pisan boten. Nanging sangat boten kinten babar pisan. Wanci enjing Yayi Kresna sampun kemareng sowan wonten Gari Mandura. Sarwiya tawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa to sababipun dene Yayi Prabu Indrawati sowan dhateng Gari Mandura. Nedya nganti dhateng Raka ing Mandura supados dados saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu Kresna ing kunjuk paduka Yayi Samiyaji. Mboten badhe kula ngetingalaken labetanipun Yayi Prabu Kresna babar pisan mboten namung sampun marambah makaping kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi pepeteng Yayi Kresna ingkang saged madhangaken. Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kula wau. Mila Yayi, seru sanget panyuwunipun ngroko ing Mandura. Supados saturipun Yayi Prabu Indrawati menika mangke tinampi dening kadang-kadang kula para Pandhawa saengga Yayi Prabu sakadang saged mirat penandhang tumanduk wonten negari Indrawati. Yayi Prabu Darmaji. Koko Prabu. Menapa ing sampun dipun dawuhaken Koko Prabu ing Mandura, nyatanipun Pandhawa nglenggana babakan perkawis menika.
Pandhawa mboten badhe dumugi dinten sak mangke menika menawi mboten saking ing panuntunipun Paduka Kanjeng Koko Prabu mila ingkang saking menika kula aturi angical ijigo kelawan Pekewa Durgama sangga runggi monggo Koko Prabu tumunten kula aturi paring dawuh menggah menapa to ingkang katindakaken dening Pandhawa sakadang mboten badhe selak. Kresna kakangku, mula kagi matu mendika karo Adi Munjodipati. Nadyan aku mbok dawi munggah gunung, mudun jurang yen perlu jenggur segoro. Aku ora bakal wegah waton dadi sarana waluyaring praja ing Ndorowati. Koko Prabu, nadyan ingkang rayi Madukara, bebasan kadhawan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Waton dados sarana waluyanipun praja ing Ndorowati. Koko Prabu, nadyan kula kadhawan beto barang ngawrat kula mboten badhe selak. Waton dados sarana padhang lelampahanipun praja ing Dwaraka. Semantan kula kinadyan ingkang rayi ragil kadhawan sepados melampah ingkang tebih kula ugi mboten badhe selak Koko Prabu monggo kula aturi paring dawuh Koko Prabu midhanget piyambak kesaganipun para kadang-kadang Paduka Pandhawa yayi sangetan dadosaken bombong raos ing manahipun ing Raka Ndorowati dene mekaten kesaganipun para kadang ing mekaten daya-daya kula aturi paring dawuh menggah menapa teng kedah katindakaken dening para Pandhawa pun to sakadang mboten badhe selak miturut dawing jauh itu ingin sampun kula tampi bila negari Ndorowati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingin suka sakbiyantu bot repotipun ing Raka Ndorowati sarana yayi Prabu sakadang maringaken pusaka ngamarta to inggih menika wujudipun pustaka jamus miyang jimat kelima sada kinarya tumbal wadaling projing Ndorowati yayi Prabu ngamarta Koko Prabu sasampunipun kula midhanget sabda Paduka ing kados mekaten. Kula nuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah ingkang rayi dereng saged amutusi babagan anggen Paduka badhe amboyong pustaka jamus kelima sada. Krana mugi andadosna ing kawuningan bilih pusaka menika sayektos sanes gaduhanipun ingkang rayi ing amarta piyambak namung menika Pandhawa ugi andarbeni. Mila langkung prayogi menawi kula kedah tetarosan lan kadang kula sekawan langkung rumiyin. Menika langkung prayogi yayi. Werkudara. Nggih. Jadi matur karampun kakang. Mbok menawa siadi wis midhang apa ngendikaning Koko Prabu Ndorowati yen to negara ing Dwaraka bisa padhang lamun tinumbalan pusaka ngamarta pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Yen panjenengan kuwi dadi sarana waluyaning praja ing Ndorowati. Aku ikhlas lahir batin. Lan aku manut karo mbarep kakangku yen pancen pusaka arep mbok paringake mangsa borok heli ngono yen to wis marambah makaping-kaping Kresna kakangku melu madhangake kana negara Ngamarta mula dusapa yen bakal disandang dening para Pandhawa ing atase Kresna kakangku mbutuhake pusaka Ngamarta teko Pandhawa awel ora nyaosake marang Kresna kakangku mengkono Dimas yo Arjuna Koko Prabu mboten nami arep bareng babi sang dateng pangandikanipun Kakang Mas Yodimakti. Nadyan ingkang rayi semanten ugi kula namung ngederek kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi nakula, iya nadyan ingkang rayi namung jumurung kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi Sadewa sira darbi atur menapa yayi? Menawi dipun parangaken menapa kula badhe munjo atur kersa Paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya ya, yayi mangsa borong keparang badhe sumire Radi ming setanggen kula sowan kersa Paduka Koko Prabu Puntadewa mbah keparengake di Mas Ragil. Sidhem jroning pasewakan wadya gong tanpa sabawa. Kaprapan dening sang Nalendra Tama mangu nengi lirwu sing duka cipta berbudi mantana raras berbudi mantana raras pasang kaliman tabe tina bina ini lho duni jemawain tawang tuwang Koko Prabu menawi dipun ngeparangakan yang ngerayi ragil pun jatuh sopaduka Kanjeng Koko Prabu pun toh dewa iyayi sedewa siro darbi atur opo teko siro tumuli maju ngarasaning pun kakang
apa darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadang mu kabeh mara matur marang pun kakang-kakang lho nggih menawi lepatan pun aturipun ingkang rayi pun ragil kula nyadong deduka ing sakalaku kathah ing sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih kula nuwun sewu menawi sedaya para pepundhen para kadang-kadang kula Pandhawa sanesipun kakang Mas Jodipati kakang Mas Madukara kakang Mas Sawo Jajar sedaya ngiklasaken pustaka mangjam mriki masa dhumateng menika dipun asta dening Kakang Prabu Dwarawati supados kinarya tumbal wadaling projing Dwaraka. Kula nyuwun pangapunten, menawi kula kok radi mboten mathuk, kula radi mboten cocok, win kula mboten condho. Lire kepiye dene Dimas matur kula ingkang kaya mangkono inggih? Mergi menapa? Dasar kula namung gampil kemawon. Pustaka Jamus Klimasada menika kula nuwun sewu, menika sesanes pusaka nanging menika panggesanganipun para Pandhawa. Mboten ngomongaken panggesanganipun para Pandhawa nanging menika ugi panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi kawula negari Ngamarta menika koncaten pustaka Jamus Klimasada menika mangke badhe nungsang puyang gesangipun para kawula sak negari Ngamarta. Langkung-langkung sareng Kakang Prabu Darawati paring dawuh menawi pusaka menika mungkin arya tumbal wadaling praja. Waduh, kula nuwun pangapunten Kakang Prabu, kula malah saya mboten cocok. Mergi dipun agem tumbal menika tan wandhe mboten badhe kondur malih wonten negari Ngamarta. Ateges Pandhawa menika mangke badhe koncaten pustaka Jamus Klimasada. Kosik sedewa. Sedewa, kula nuwun dawuh. Aku matur yen to pustaka Jamus yang jimat Klimasada kuwi bakal dadi tumbal ning bakal tak kondurake marang Kyai Prabu Darma Kusuma. Kula nuwun sewu. Ingkang nami dipun mestani tumbal menika caranipun tiyang karang pradesan menika dipun petak, tegesipun dipun pendem. Menawi pusaka menika mangke dipun pendem wonten negari ing Dwarawati tan wandhe mboten badhe wangsul, mengko aku ingkang bakal ngundurake kowe percaya karo aku, Sedewa. Sedewa, iya wonten dawuh Kakang Prabu. Ing atase kabeh para kadang-kadang sepuh Werkudara Janaka nek kula wis padha sarujuk. Lah kok dadi kowe malah darbe atur kaya mengkono? Yen kowe kok ora, yen ngono kowe ora percaya marang Kyai Prabu Ndrawati. Nuwun pamunten, kula mboten matur menawi kula mboten pitados kan Kakang Prabu Ndrawati. Kula pitados, mesine kowe kudu ngerti lelabuhane Kyai Kresna. Kula ngertos, kula nuwun sewu, lelabetan menika nek saged mbok ya aja diitung. Wong labuh kok diitung menika cara pundi? Mongko piyai kuna sami nyebataken yen tanganmu tekan kuwi ngulungke, ke tanganmu kiwa aja weruh. Menika tegesipun lelabetan menika sampun ngantos dipun petang. Menawi ngaten menika caranipun panjenengan netang-netang bab lelabanipun Kakang Prabu Ndrawati lah menika mangke mboten badhe rampung perkawisipun. Tegesipun Pandhawa tatas sing gadah piutang kathah kan Kakang Prabu Ndrawati. Nek labuh menika ya lahir batin aja duwe ngarep-arep menapa-menapa. Aja duwe penemu yang sesok aku kerepotan bakal dilabuhi genti. Menika tegesipun labuh menika mboten lahir batin. Walah dalah. Malah nyolo wetak. Kowe malah nrambul karo krembuke Baladewa mboten ateges kula wantun Kakang Prabu nuwun mapunten menika perkawis pustaka Jamus Klimasada mboten perkawis menapa-menapa mila menawi Pandhawa menika mangke nadyan sekawan sampun nyaosaken pusaka dhateng Kakang Prabu Ndrawati ning menawi wonten setunggal ing Gondeli menika mangke mboten badhe kasembatan dipun boyong wonten negari Ndrawati yen ora kelakon diboyong menyang negara Ndrawati sing Gondeli kowe tegese kowe wani karo kadamu tuwa nate Ndrawati apa dina nate Mandura. Kulo pamanten menika mboten perkara wani karo ora wani lho. Menika perkawis pustaka Jamus Miang Dimat Klimasada. Dados kula mboten matur nek kula wantun kan Kakang Prabu Ndrawati kula mboten matur nek kula wani karo Kakang Prabu Mandura mboten wantun matur kados ngaten menika. Namung kula ngemotaken bilih pusaka menika panggesanganipun para Pandhawa, pusaka menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi Pandhawa lan Ngamarta menika mangke koncatan pustaka Jamus Klimasada. Wah. Menawi ngaten negari Ndrawati Padang ning peteng tumrap negari Ngamarta lah nek Ngamarta menika mangke negaranipun peteng kawulanipun boten tentrem sing dicucuk dudu sapa-sapa ning Pandhawa lunun sewu kula namung jawab yastanipun Kakang Prabu Puntadewa. Dewa. Iye wonten dawuh. Nerwetek ya beten sewu nepuh pategalan. Ndrewili ya grojokan ucapmu. Wah, kowe ngerti ora Kresna kuwi sapa? Iye ngertos Kakang Prabu Ndrawati. Kresna karo Pandhawa kuwi apane? Kok ora Bundarawati menika pujangganipun para Pandhawa menika suwing para kadang Pandhawa. Bebasan Pandhawa menika ngendika sklimah, tindak sepecak mboten ate kantun tantes terus sanggan Kakang Prabu Ndrawati. Tegese antaraning Ndrawati lan Ngamarta kuwi apa? Kalih-kalih ngatunggal ingkang mboten saged dipun pisahaken. Ngamarta inggih Ndrawati, Ndrawati inggih Ngamarta. Oh, lha ngopo cangkemmu iso muni? Wah, yen to kowe bedak-bedakke antaraning Ndrawati lan Ngamarta. Nuwun sewu, Mas. Kula mboten bentenaken. Pustaka Jamus Klimasada diboyong karo Kresna kakangku kok ora entuk tegese kowe bedak-bedakke. Nuwun mapunten.
Mbok nyuwun ngambil sana sipun pusaka ora saged to. Ngambil kok pusaka, menika kula dereng nate tumen ana pusaka kok disilih-silihke. Upami pusaka menika dipun silih-silihke menika nuwun sewu, kekuwatane aber ora ana dayane. Mboten wonten dayanipun. Mila menawi ngantos kok Prabu Darawati menika nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada kinarya wadal tumbal negari Darawati sepisan kula mboten pikantuk angka kalih kula mboten pitados. Ora percaya perkara apa. Mboten pitados menawi walianipun Projeng Darawati menika ngginakaken pusaka inggih menika pustaka Jamus Lima Sada. Yen ngono kowe wani karo kadhangku tuwa Darawati mboten kena apa kowe ngucap kaya mengkono. Nuwun sewu. Panjenengan Kakang Prabu Puntadewa Kakang Mas Arjuna menika anggenipun nyaosaken pusaka menika kula nuwun sewu mung merga keputangan budi. Kula nuwun sewu lho. Lah nek caranipun mekaten menika anggenipun tangeng-tang dumugi benjang menapa jobi? Kula tak nyuwun prisa. Dumugi benjang menapa? Mongko benjang kodratipun nata Darawati menika dados pujangganipun para Pandhawa anggenipun lampah Bratayuda Jaya Bunangun. Menawi ngantos anggenipun tangeng-tang kabecikan menika mangke ngantos dumugi Bratayuda menika nuwun sewu. Slamipun gesang Pandhawa wonten Madyawada menika mboten saged nyaur kesaenanipun Kakang Prabu Darawati. Niku nek itung-itungan lho. Kula nuwun sewu, wong urip ning alam padang labuh karo wong liya kok itung-itungan niku caranipun pundi kula tak nyuwun prisa. Wah, bocah iki kok cangkeme elek men iki. Wah, lah itung-itungan kaya kuwi wis wajibe wong urip ning laban kuwi wajibe. Kowe nyumbang semene aku nyaur semene ngono wis wajibe. Kuwi urip ana alam padang kaya ngono iki Werkudara. Adimu ragil iki piye? Lah kok dadi kaya ngene iki nek nganti kaya ngene iki Darawati ora bakal padang. Sedewa. Wonten dawuh. Aja gawe nesuku. Kowe sarujuk apa ora? Ya nyuwun pangapunten. Muni yo, muni ora. Inggih. Yen nganti kowe muni ora, ilang-ilangan dok siji. Aku ora sudi duwe adi kaya kowe. Apok ora. Wis ben ilang-ilangan dok siji, ndoke sing loro e kok. Loro kok ora netes-netes. Kok ora bumeka kenderung iki. Mangkel aku wis dewa kok pendak-pendak sing gawe perkara iki wis dewa, pendak-pendak sing gawe perkara dewa. Ayo wangsulan. Kowe sarujuk apa ora? Mboten, Mas. Nggih. Mboten. Tegese kowe nggondeli pustaka Jamus Jimat Lima Sada. Nggih, kula nyuwun pangapunten mari paksa mengaten. Wah, minggat. Kang Mas. Kula ingkang ngrayi. Minggat. Ora minggat tak cecek nek kene mutar iki. Nggih, nyuwun pamit Kakang Mas. Yang ngambreng tadi karunan yang kaswas sedo sang kondo astrat mojo ong ong long long lalu mangulati suryo mangrang sang waya ong Werkudara keladuk goni siadi paring duka kelawan kadhangmu ragil. Wis ben. Yayi, yen nganti Pandhawa kurang siji mongko lungane Sedewa. Iki mengko Pandhawa bakal nampa duka saka Dewa. Aku sing bakal nanggung, ora usah kuwatir. Iki perkaraku. Aku ora sudi duwe adi yen to wani karo wong tuwa. Tur dasare nekula Sedewa kuwi adiku kuwalon. Diopeni wit cilik nganti gerak wit kuncup nganti gelung. Malah wani nyentuh lani rembuk kadang tua, jari ini kadang tua, ganti ini wong tua. Kena ngopo malah wani, wani wangsulan karo Werkudara. Monggo iki ngerti watahe Werkudara. Aku, kuwi nek nyengeni karo anak-anakku yang nganti wangsulan tak kon minggat kabeh. Wis bener ngono kuwi. Tuman wae to.
Sedewa iki ora pisan ora pindho. Anggere ning perkara mesti Sedewa sing ngepalangi, anggere ana perkara Sedewa ngepalangi ora pisan ora pindho. Wis kon minggat yo, Ben. Wis gedhe tuwa, mesti nak bali dhewe kok. Kok Prabu menika lho, tekan kok aku iki tau lunga yo bali dhewe tenan. Merginipun sangune entek. Kanggo seneng-seneng. Nggih, Koko Prabu. Nanging ngaku njaluk yayi. Yo piye? Njaluk perkara apa? Upama mengko wis paripurna lelakon iki Dimas kudu ngupaya kadangmu ora gil. Tak goleane. Aja kuwatir. Kowe ora usah duwe rasa, rasa wasumelak. Pandhawa bakal komplit, lima ora bakal ana ingkang cicir. Koko Prabu, wong menti melani ngadau. Ing mekaten Koko Prabu sak mangke gandeng Sedewa sampun mboten wonten monggo kula aturi nampi pustaka jamus yang jimat lima sodo. Aduh yayi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan malah samangke tumuli kula nyuwun pamit mboyong pustaka kok pustaka jamus lima sodo. Gusti Rawing Siadi Ndorowati kalau pun kakang iki bareng lah kok bareng karo kondur kok Siadi kondur dhewe iki piye mangke menawi negari Ndorowati sampun madhang kula tumunten ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu kula dalaken kondur wonten negari Mandura. Tenan inggih ora guru mboten sawetawis kula aturi lenggah langkung wonten negari Amarta. Yo manut yayi kula aturi maringaken daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Trapsilaniro ngecomakan astaniro kale astaniro kale pisan ndika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Yeah.
Kudoro. Iya. Iki ora pangling kaya Ponokawan Petruk kelawan Ponokawan Bagong. Wah, pancen bener. Apa rumangsane kancane? Biayi kok tidak salaman. Ya ngawur kok kowe. Dikipat keto tangane. Tanganku cocok karo pancen kowe. Jare dit. Nggih. Tatu ora, metu getihe. Tadi rugi ra. Terus kudu suntik. Wah, njaluk dit. Ah, Petruk mbadarke senengane. Petruk dalem. Podorarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng ning sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nono kula pun dienggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan. Ponokawan Kang Bagong Podorarjo sak praptamu. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Puntadewa wilujeng sowan kula tebih saking Rubeda. Iya Bagong sesuk meneh. Nek ngadep ratu kuwi nyembah. Oh nggih. Ratu kok tok jak salaman. Keakraban sinuwun. Dhuwure ora. Njur anggape ratu kuwi karo kowe iki derajate adoh kok akraban. Weh, dhek kudu sadar mbiyen iki dadi ratu mergo tak cobles. Iya. Kudu merakyat dadi tidak salaman masyarakat iki aja lara ati. Aku ora lara ati Bagong mung toto. Modal ora weh. Ngopo iki? Tidak sekrup aku. Kraton kok ana sekrup ora. Sesuk meneh aja ya Bagong. Nggih, mboten. Rarjo sak praptamu. Milujeng bekti kula sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tanpa nono. Kula pun dienggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Petruk slamet tekamu. Milujeng den bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Pangestuku tanpa nono. Kula pun dienggo jimat paripe. Bagong selamat tekamu. Bagong selamat tekamu. Gong ora kae masalah. Jak salaman ra gelem ya. Lah wong piyayi kok tok jak salaman ora gelem. Semaur sing ape. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Yo. Penakno. Pun penak. Wis penak Gong. Wis. Petruk kandung Bolong Kedorarjo sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo yo. Bagong slamet. Nun, Bagong slamet. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng nering sambikala kepareng ngaturaken sembah pamabekti kula kunjuk. Wah edan jangkep tata krama ukaramu. Pangestunipun nggih. Prayoga kandung mulunggu. Sampun boten kirang prayogi. Sampeyan nggih disekecake nggih. Yo. Pun asal unjukan durung. Sami. Petruk Podorarjo, Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong Podorarjo, Ndara Janaka bekti kula. Iya, Bagong. Pangestuku tanpa nono. Kula pun dienggo jimat paripe. Petruk wonten dawuh. Eneng apa Petruk teko sira sowan mongko tanpa tinimbalan Ponokawan? Engson priyaten Mas Bagong micil tuda tanpa karyo sangkang renemekan Gusti Gelong Rino sak sekarnyo bong ono kawan. Ana apa dene sira tak timbali malah nangis
Petro Maturo ya gini ono lakon opo-opo ono kawan dan maha punten ulan ujarnya buatan kuat ngampet rosa penjeningan parindawo Petro ono opo mergi kanan karang kajembel niki peteng ya gang awang listriknya mati akhirnya itu entuan rata kayak gue yakin orang bantu kok peteng sebabnya apa? Merem sik, menengok sik engkau tak naik kalau dangan, tak naik waktu dua gelo sak pol-polmu ini meneng sik siap paham? Paham diem oke munain untuk dum berdua mboten kan nyono-nyono napa sinuwun puntal dewani mboten mireng kabar ora Petro ndara karo cara mboten mireng ora ndara Janaka mboten mireng ora pono kawan pon anten sesasi niki bapak niku gerah syukur mulo nek mangan isi katan bapak niku gerah pun bapak ini ora iso napa-napa ming ngelekar tengamben nek didelok ini uragane kaya wis ora duwe nyawa ming mripate kecap kedip kecap kedip pun bola-bali kula bali Bagong niku mbuti daya golekke tombo ning ora ana sing iso nambani karo bapak mula kula gentenan kali gareng kali Bagong niku nunggu bapak bareng ngonten bapak niku dek malam Selasa kliwon niku tengah wengi niku dehem monggo biasane ngombe niku kudu diselang niki lho nek mboten percaya buktine Bagong niki sing sok nyelang maem ya iso ora iso mimi ya iso ora iso bola-bali ming ambegane saya seru ngorok teng riki niki mergo kok anu dudut lah tengah wengi malam Selasa niku bapak niku paring dawuh kali kula kali gareng kali Bagong bapakmu dawuh kepiye destun temen Pandhawa nganti ora ngerti ento Kakang Semar nandang rogo Werkudara Kakang Semar loro banget wah Petro ora wadul ora matur karo pepundhen Pandhawa lagi saiki kowe matur Petro mbok yo sowane Madukara kok kebangetan temen Kakang Semar nandang gerah kok kowe ora matur karo pepundhen repot sibuk lah sakniki kula matur bapak niku paring dawuh truk kowe sowan ning pepundhen Pandhawa aku nyuwun pepundhen Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel lima cacahe sinambi mundi pusaka jamus kelima sada ngoten niku ora kena gotang Pandhawa kudu jangkep lima Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Klasdewa, Ndara Puntadewa mundi pustaka jamus lima sada kuwi dadi srana mbok menawa nggonku waluya nirmala temah jati jati temah mulya ngoten niku. Mula sowan kula mriki mriya diutus kalih bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Saken bapak Ndara awi kula dherekke rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada jangkep Pandhawa gangsal nek panjenengan boten rawuh teng Karang Kadempel yakin bapak mesti sedo ya kang mergo bapak wis mboten gadahi kekuatan babar blas pun kula yasin kaping telu lho nek mari ya bek mari nek sehat ya gak sehat ning ora ana undhane babar blas winanane bengi dek Petro mboten nonton kali gareng ya mboten nonton kula wis omong karo bapak apa mati ya mati ning warisan didumse aduh paraimu lho kowe tak dupa genti lho bapak ini kok ngami-ami warisan supaya aja nganti congkrah tro bapak wis kaya ngono wis ora iso piye-piye nek bapak ngerti sak ngono ya piye arep ngedum warisan kowe mesti malah gareng kae meneh arep cilik ning mecakil mesti apa-apa dihaki aku entuk apa
aku ki meng wong sarwa ngalah. Omahe meng manggon nang pawone bapak aku ki. Ya mesake kok. Eh kowe njaluk bapak, ora tau dikaei. Petro dalem mundur sikek, mundur kok, mundur. La. Ngapae? Ratu dilunggu sikile ora. Sorry. Ora sengaja kok ya. Salahe nang kono. Loh, dhisik aku. Oh iya, Dik. Ampun ta, ampun. Kowe tak jarwani ya Petro, nggih. Yen to bapakmu mbutuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora kelakon. Loh. Sebabe mara sawangen. Kadangku ingkang mapan ning pepungkuran iki etungen cacahe pira? Ditunggu. Ji, ro, lu, pat, mo, lu kok neng? Tinggi rasa. Kowe ana ngono ta, Yem? Ngisru-ngisru pikiran kowe. Minggir. Ora wayahe kok ceniningan nang kono. Tinggal kalih tiga sekawan. Udu, ji, ro, lu, pat. Lho, kok mung papat, Tru? Papat to. Kok namung sekawan? Kowe tak kandhani ya Petro, nggih. Kadang utawa pepundhenmu ya kuwi Yayi Sedewa ninggal praja. Lho, sebabe? Mergo didukani kelawan bendaramu Jodipati. Lah kok iso didukani sebabe apa? Mergo Sedewa nggondheli pustaka Jamus Kelima Sada. Lah pustaka ajeng dipotok pundi? Disuwun ngambil Koko Prabu Ndarawati. Lah kok Sinodarawati ora ana? Petro ora seru-seru. Aku nek tok oyak kaya ngono kuwi gendandapan Petro. Ratu gendandapan. Mergo Koko Prabu Ndarawati rawuh ana ing negara Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa nyaosake marang pusaka marang Koko Prabu Ndarawati nanging mung Sedewa ingkang gondheli. Oh, dong kula. Dodok saleh perkara kula wis paham. Dadi Ndara Sedewa niku gondheli pustaka Jamus nyang jimat Kelima Sada. Mergo ajeng disuwun ngambil Sinuwun Prabu Ndarawati. Lah Sinuwun Prabu Ndarawati alasane napa? Dasaripun napa kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Mergo Ndarawati ke taman Pegebluk bisane waluya yen toti numbalan pustaka Jamus Kelima Sada. Terus alasane Ndara Sedewa? Sedewa orang entuk ake mergo pusaka kuwi dadi pusakaning Pandhawa lan pusakaning para kawula. Pustaka kuwi penguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, wong kang ora seneng marang para Pandhawa nggone bakal gawe sengsaraning para Pandhawa angel wijet poe ngranti suwe banyu sinaring Petro. Oh bener. Bener niku. Mula pusaka niku aja nganti pisah karo pundhen kula para Pandhawa. Pusaka niku mboten pusaka bain-bain. Nek Pandhawa koncatan pustaka Jamus Kelima Sada, Pandhawa niku dadi ora duwe kekuatan, apes kekuatane. Nek ana wong sing ora seneng karo para Pandhawa, gawe cintrakane para Pandhawa niku angel mijaba ning Tranti suwe banyu sinare niku pas, ngendikane terus Dewa niku bener. Mula Sedewa tu muli gondheli. Lah niku bener. Nanging ngerti yo sing nyuwun ngampil pustaka Jamus Kelima Sada kuwi Koko Prabu Ndarawati. Koko Prabu Ndarawati kesembahaning para Pandhawa. Nek cara kula mboten nyawang sembahan. Nek nyuwun ngampil yo nyuwun ngampil sanese pusaka ana jeneng pusaka kok di cilih iki cara pundi? Sing jeneng pusaka niku duwe daya. Niku mergo diasta dening ingkang kagungan. Pusaka kok disilih-silihke niku mboten ajeng wonten dayane. Dadi nek Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada supaya dadi kinarya nambak rengkaning praja. Kula nuwun sewu. Niku gege ming alasan. Mula Ndara Sedewa gondhel niku wis pas. Lah kok terus dadi iso lunga? Mergo ditukani karo bendara Munjodipati. Ndara Werkudara. Iya, Petro. Terus karo bendaramu Werkudara ditundung lunga. Minggat. Ngaten. Iya, Petro, kowe kok ngerti. Lah biasane ndoro Werkudara niku karo anak-anak ya ngoten niku kok ndoseno tukang rokok, ora gelem, Pak. Minggat. Ngoten niku wis biasa kula niku wis weruh bola-bali wong kula ngomong ndoro Werkudara kowe cilik nganti gedhe kok dadi kula ngerti lagak lagu lagiane. Dadi ndoro Sedewa niku lunga saka negara Ngamarta mergo ndoro Werkudara. Iya, Petro, Gong. Ana masalah iki. Piye? Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora ganep 5. Masalahe kok lunga? Lah kowe iki krungokke ora? Aku turu wae. Kowe iki ngantukan. Anggere yen iki ngantuk aku nek bar jam 12 ora ngantuk. Oh. Mergo maling. Maling dengkulmu mlocot ora.
Iki ono masalah. Masalahe Ndara Sedewa lunga. Sing marai lunga Ndara Werkudara. Mergane ditukani. Masalahe, masalahe Ndara Sedewa iki nggodani Mustaka Jamus sing Jumat Wisata. Dis. Goblok banget ora. Aku iso ngomong kowe banget mau mbok ngrungokke. Aku makler. Ya nyon ngapura dadi Ndara Sedewa lunga sing nundung Ndara Werkudara. Heeh. Mbok, masalahe apa? Tak urus iki, Tru. Ya. Bagong wong edan karo Bendara Nuting-Nuting. Sampeyan ngaku aja goro. Satria iki nek goro cetel kasatriyane. Perkara apa? Kowe nundung Sedewa, ha? Kowe nundung Ndara Sedewa apa ora? Wah, yo. Dasare apa aku tak takon? Sedewa wani karo aku. Dikandani orang kuku, aku wegah duwe dulur yen dikandani orang kuku. Tak tundung minggat. Terus saiki nek nganti Ndara Sedewa minggat Pendhawa ora janggep 5. Monggo Semar loro, isane mari nek Pendhawa rawuh 5 cacahe nang Karang Kajembel. Nek nganti meng 4. Nek nganti Semar, endi Pendhawa? Dina lupat taksek ngono kuwi. Hah? Ora mikir to kowe? Kula kandhane nggih, Den, Pendhawa niku aja nganti godhang. Mergo Pendhawa niku nuwun sewu, 5 cacah iki wis ngrambangke dhewe-dhewe. Ndara Puntadewa kuwi nuwun sewu. Sing barep kuwi nglambangke Ndara Puntadewa kuwi ora tau gelem perang, ora tau gelem tumindak Allah, ora tau gelem tumindak sasar susur, watake resik, lahir batin manem bae tabri, nyembah bae karo sing gawe urip. Mula Ndara Puntadewa kuwi perlambang wong sing manembah karo sing ngakarya jagat. Sampeyan ki kasantosan. Ndara Janaka kuwi tresna asih. Lho, kabeh lambange dhewe-dhewe. Kok dadi Ndara Sedewa kok tok tunjung-tunjung lunga? Wah, Bagong ora basa aku iki bendaramu. Kowe kudu ngaku tata krama ora basa karo aku. Tuwa sapa Werkudara to, Bang? Tuwa kowe. Lah, aku ora basa ora masalah. Ora bakal kualat karo kowe. Kowe iso kaya ngene iki mergo aku sing budidaya. Kowe iso dadi satriya, sampeyan iso tengganing Jodipati, nek aku ora ngewangi buabat Ponomarto jaman semono. Apa entuk Pendhawa Negara Ngamarta? Kowe ngewangi kok. Kowe meneng wae cangkeme ra satriya. Ora kowe iki ngewangi ora. Kowe meneng. Meneng diem. Iya, iya. Aku nek ngomong apa-apa kuwi pokoke iya. Iya, iya, iya. Ngono entuk didum wong loro. Apa-apa kok didum wong loro. Hah? Nek kanan kaya ngene sampeyan notohke nyawa. Nyawane sapa-sapa? Nyawane Semar. Ngene ngono sampean seneng Semar mati, ha? Nek ngono sampean seneng Semar mati, ya. Sampean bunga Semar mati. Wah, Bagong. Hilang tata kramamu karo aku. Kowe wani karo Werkudara? Nuwun sewu, kula ora wani karo Werkudarane. Ning wani karo pambegan sampean. Sing rumangsa bener dhewe, ora iso disalahke. Kula ora setuju carane kaya ngono kuwi. Ono wae. Lah ngopo? Aku tratapan. Tratapan, Dik. Dik. Malah. Ayo. Saiki kowe ngecah opo, Tru? Hmm. Tru. Hmm. Wong sulana, Tru. Lah piye? Aku ora padha wani nek ngene. Kowe jireh ora kene, kene. Wong kene wis kebancut nyegur kali, maju yo klebus. Mundur yo klebus. Lah kowe beda padha mayo karo aku. Lah piye? Aku nek nyeblong kali ndodok sik. Ngedug kan ora. Kersane pripun? Ora usah nyuli karo Bagong. Wah, yen pancen ora trimo karo lungane Sedewa, mergo tak tunduk. Anak-anake Semar arep ngopo? Nuwun sewu, mbangane kene kula kelangan bapak. Lung kula mati teng negara Ngamarta kula wujuti. Yo, metu njaba. Oke, oke, Tru. Ora sembrono lho, Tru. Ndara Werkudara. Lho wong Kendhel ngene iki kok sebacuk nantang ora kaya kowe, kowe iki nantang kok mundur iki apa kowe? Nek kaya aku sebacuk nantang ngene iki so luleh. Mbangane kowe karo aku kelangan bapak.
Neng anti doro kudu doro ra iso nemokke Doro Sedewa ora kesa goleki dina iki. Oh, rame-rame antas malam-malam butuh gecek ndas. Wah, gecek keti-keti metu apa? Nuwun sewu. Iye, Bagong. Anane kedadian kaya ngene iki mau mergo Kresna nuwun sewu Sundarawati nyilih pusaka jamus lima sada. Iya. Sopo sing ngerteke ngeterke tekan ngene? Koko Prabu Ndarawati diderekke Koko Prabu Mandura. Nah, iki sumbering masalah. Hus. Ratu kok dihu. Sampeyan sing derekke Sri Ndarawati. Yo. Sampeyan ngerti mboten, Sri Ndarawati niku tenan-tenan apa ora negara Ndarawati ketaman pegebluk. Yai Prabu Kresna rawuh ana negara Mandura. Dheweke ngandhake karo aku matur kawan aku entuk negara Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waliyane Rama Tamajati entuk tinembaran pustaka jamus miang jimat lima sada. Aku dadekke seksi supaya melu selane negara Ngamarta. Terus aku matur sang Yai Prabu Darma Kusuma. Yen to para Pandhawa kudu ngelingi lelabuhane Yai Prabu Kresna. Tumuli dadi geger iki mau. Ah, iki. Sak ngerti kula, Ndara Werkudara niku wonge angel nesu. Nek ora ana sing ngubup-ubupi, nek ora ana sing ngompori. Sapa sing ngompori Yai Werkudara? Lho, aku ora. Ngaku wae. Ngaku wae. Glandang nang nenggala wae. Hus. Kuwi gonku. Aku njaluk. Lho. Nenggala dijaluk piye? Butuh aku ora mengerti perkara iki. Ah, sampean kudu tanggung jawab. Sampean melu gawe masalah luwane Ndara Sedewa. Sampean ora gelem nemokke Ndara Sedewa. Kula sing ora trimo. Lho, kowe nantang Baladewa. Lho, ora nantang. Meng kula meng kepengin sampean tanggung jawab. Tegese kowe nantang karo Baladewa. Kowe nantang karo Rata Mandura. Apa mbek ora kowe dikaro kaya ya? Nek ndi papane wong bot-bot itu? Metu jowo lekane katiku. Rugi. Apa wi? Ngrekoso-ngrekoso kok tak njogo. Rajos jirih ora sakakan gelem tanpa kok ayo karepmu piye pokoke sampean gelem golek apa ora aku ora gelem golek ora gelem ora gulung we metu coba regane aku padha. Bagong nen lah kowe iki ngopo nantang koko prabu kok koko prabu bu metu saka ndatulaya kok kowe malah begogo. Eh santai. Ah sing repot ra kono. Wong kene rum siap-siap kok ora yo mangkat yo iki yo ndas lek ketinggalan kereta. Ora ono Baladewa kok nesune tentang kereta. Eh sak anggere mlebu nang kraton iki kabeh wis ngono apa jenenge njur do ngawur kata-katane. Kuntal Dewa barang kok tentang ya sing gedhe pangapuramu mboten banten menapa wis kono nek arep genahke perkara iki metu pun jaba sendika ngestaken dawuh nyuwun pamit pamit nyuwun pamit madal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggih Ndara Janaka kula nyuwun pamit iya ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik kuwi sing muni aku. Ojo kaya bocah cilik niku nggih. Ndara nek kula lan mawon nggih. Iya ya Bagong sing ati-ati. Njaluk. Sing ati-ati ning Sambikala. Waduh kok bolak-balik kae lho mong. Ya mangku lunga sik ya. Inggih wis tak kendhawuh. Suwe banget ketemu karo kowe. Engko cipika-cipiki ya, Jom. Inggih. Ayo kangen ya, inggih. WA-mu isih kae sing wingi kae to. Inggih. 081-125-250-375 aku mau ngitung-ngitungan inggih kuya adimu kok? Inggih ulemu banget kuya josok salin nganggo ni adimu ya? Inggih sandangannya josok ganti inggih nganggo ni adimu kena tonggo iso tok cantol ke pundaknya niki saking gede nih kula tepuk-puk kok wis ngerasani pakaian dalem. Aku ngarepe dhewe. Aku nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuning nggih.
mergi nek nganti kula mboten ngelingke Petro, Petro nek pun nesu wah. Mbebayani tenan, yakin sumpah. Mboten mantra-mantra wujute kono-kono kawan, mboten karo sapa-sapa ra wedi. Apa ya nggih? Dewe nganane malam setu nika gelut kali Bertara Narada. Lho. Perkarane apa Bagong? Susukan teng jero kotak. Kok iso enggak ada ora weruh. Dosare kabeh. Bertara Narada niku sosok Petro sadol ramen teng jero gludak-gluduk. Sing dameke nggih kula. Ya wis syukur yen to kaya mengge ngonten mawon nggih nyuwun pamit. Iya ya sing ati-ati. Bareng. Iya. Pun Ndara Janaka. Iya ya sing ati-ati Bagong. Ndara Sembadra sehat to? Sehat. Ndara Trikandi? Iya ya waras Bagong. Syukur. Pun Ndara kula. Iya Bagong sing ati-ati ning nggih. Oh ya Nak. Nggih. Dadah. Nggih ngatos-atos. Betul ora tak kandhani tuntuman wae. Wis merno-merno ae gawe masalah terus ya nang kampung iki. Adek malam Selasa wingi. Malam Selasa ngopo? Ora do ronda. Remi dolanan iku mung ngitungan kok kancane do ditempilingi. Nek bosen kula pisah ajur sak kampung. Kula terus mlayu saka omah tak elekke truk. Iso meneng ora? Langsung lingguh. Petruk wedi karo kowe gila. Oh. Gemon nganter mangan dia mengabari tok. Iya. Jeng ampun gawe anu tatu atine Petruk. Iya Bagong. Nggih pareng. Iya. Monggo. Iya Bagong. Pun Ndara Janaka. Iya sing ati. Ndara Abimanyu sehat to? Sehat. Ndara nek kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Oh iya Nak. Nggih sing ati-ati cerewet wae. Tonyo modar wae. Durung entuk-entukan dilokke. Kono ana mawon iki nuwun. Iya sing ati-ati nuwun nggih mengke ndak Slak Petro malah gelut kae Ndara Baladewa. Ya nek Baladewa menang. Nek nganti kalah, napa mboten mirang-mirangke ing atase Ratu Mandra niku Ratu Degdaya Sekti Kalintang Jayane perang kok nganti kalah karo Petro. Ha iya to. Iya. Mboten nggih? Iya. Are iya. Pun nggih? Iya, Pak. Pun nggih? Mbah, ra caturan. Oh iki wis krasa iki sing. Nek ora ngoten ndak ora rampung apa ya? Kula tak metu tenan sanipun mboten ajeng teng mriki mboten ajeng pamit pamit wong tak pamit pamit ya ora di perasaan babar blas. Pun nggih? Iya. Kula niku ya gumun. Aku ya gumun. Sebab e kok cerewet. Ora dikai duit kok. Bagong Ratu lenggah Siriwaka ora nggawa probiya. Waduh. Ndara Janaka. Mengko yen wis tekan karang kademel tak paringi. Kapan? Ya mengko mesti tekan kono, Pak. Ndara nek kula anduwe. Tegas iki aku seneng nek tegas iki malah seneng. Nek wong tegas iki sing kere tetep kere sing sugih tetep sugih. Ngono kuwi arepku. Nggih sampun nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng nggih. Iya. Eh, wonten dawuh. Patih kowe? Nggih. Andoko wono? Inggih. Pangling kali kula iki lho Bagong. Ora. Sehat to? Iya, pangestunipun waras. Nggo dit 300. Kangge menapa? Nek asli sik. Panjenengan menika ngambil dhenipun kunduraken. Iki atas nama sinuwun Punta Dewa. Aku kok nilai kowe 300 sesuk le nyaur panjenengane. Menapa estu? Ah, dipidana pati wae piye wae. Inggih. Monggo 300. Ah, ngono. Nerang ini rain tuh hasil aku. Janaka wonten dawuh. Tulung sawurna Patih Handaka. Maju kene Dimas jan mustaken dawuh. Yes.
Arjuna nunun paring adaw. Tan murungu negara Ngamarta dadi ajanging pasulayan krana Pitruk ora narimakake werku Durangane nundung lawan kadangmu Bumira tau. Koko Prabu, kemarang maring dawuh menapa? Tatanan pura kawuran Wajabala jenganing kasemya ing aradan luwe-luwe bisa ngandhak kamurkaning kadangmu anenggak ya kuwi Yayi Werkudara sartaning Koko Prabu Mandura dimen supaya padha eling lamun Pitruk lan Bagong kuwi nyata apa kawan Pandhawa. Nuwun ngestaken dawuh. Yen pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula munting dening dawuh Koko Prabu. Budhal nongkang padha sebing sun kundur ngedaton kawono ngestaken dawuh. Yen pamit madhal pasilan kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi nekula. Purna gadining pananggilan. Sanatasa kundur ngedaton jeluk saking gambar ngenapit gambaran gading kadherekaken sangganing Prambanan Cethi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing samyang ngambil pacaraning prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane. Sambo samyo madali lertang
Radit Bileting Koto dan yang mangunjang nitim benjang sangat cimicil lati nyongetali wuwus om om Gatot wonten berani ngadawuh Rama Kyai Antarjo wonten berani ngadawuh Rama Kyai Antasena piye Pak anane kowe tak timbali supaya ngadhep ngarsani wong tuamu dina samengko kowe tak dawi supaya goleki menyang endi dununge Petruk wonten menapa dene patuku Rama Kyai paring dawuh supados para putra ngupaya dhateng Petruk kanthi bolong Petruk wis wani karo bapakmu Petruk wis wani karo wong atuhamu Jodipati malah sajae Petruk sengaja nantang karo Werkudara wah ingatase ponokawan mung batur teko wani karo wong atuhamu mula wis ora ana pangapura kanggo Petruk kandung bolong cilik mbok bondo tangane mbok kerincung sikile gedhe yen perlu Petruk tegelono aku ora sudi duwe abdi jenenge Petruk kandung bolong sing wis nyamah karo asmane wong tuamu Jodipati mula Gatot dina samengko mangkato golek ana Petruk ora iso ngaturke Petruk ana ngarsani wong tuamu aja takon dosa tak deplok siramu mriki ngestaken dawuh Antarjo wonten timbalan golek Petruk Petruk mbok bondo tangane kerincung sikile hadepno ngarepane bapakmu Jodipati aku dhewe sing bakal matrapi pidana karo Petruk mriki ngestaken dawuh Antasena piye Pak golek ana Petruk Petruk aturno marang wong tuamu Jodipati sik nek kakang karo kanca kang Antarjo saguh goleki ponakan Petruk nek aku diskusike Pak monggo dhisik piye aku tak takon mesti eneng perkara mesti eneng sebabe kok nganti Petruk wani karo bapak nek ora ana perkarane tangeh Petruk wani karo bapak mergo aku ngerti watake Petruk kuwi Petruk iki abdi sing setya bekti karo bendoro abdi sing bangun miturut karo bendoro kok nganti Petruk wani karo bapak Petruk milani makmu cilik Sedewa lho ana perkara apa Paman Sedewa, pamanmu Sedewa tak tundung minggat. Sebabe Kresna kakangku rawuh ning negara Ngamarta nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Kinarya tumbal wadaling praja ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Kabeh sedulur Pandhawa wong tuamu wis maringake punta wakmu ing Ngamarta, bapakmu aku, pamanmu Madukara lan pamanmu Nekula sawu jajar. Wis mangan nyaosake pusaka marang Kresna kakangku ning merga saka gunemane makmu cilik Sedewa sing sajae ngluputke karo Kresna kakangku gawe murkane bapakmu wekasan Sedewa tak tundung Petruk sowan ngandhake Semar loro mongko Pandhawa kon sowan ning Karang Kadempel 5 cacahe gandeng Sedewa ora ana Petruk muring-muring Petruk nesu karo aku Petruk ngundhamana karo Werkudara bapakmu mula kuwi perkarane Petruk wani karo aku cekelen Petruk ora iso nyekel Petruk tak depok sinambu Antasena sik Pak perkarane ngono kuwi yo nek perkarane ngono kuwi nek bapak dawuh karo aku ora iso mangkat wah kowe pancen anak sing bener dhewe kok sik ora perkara bener ning Antasena kuwi ora iso ndodok ora iso basa ora iso tata krama ning aku kuwi kulino mikir aku kuwi kulino gelar kulino gulung perkara kuwi tak gelar tak gulung sing bener sing endi sing luput sing endi mengko bakal aku mesti belani karo sing bener miturut kowe bapakmu kleru kleru wah caidan caidan turune cah Bambung kowe ngeroke wong tuamu bapak kok dadak nundung mak cilik Sedewa kuwi lupute bapak mak cilik Sedewa tok tundung mergo nggondhele pustaka Jamus Lima Sada ya to ya nek miturut pitunganku mak cilik Sedewa bener mergo pustaka Jamus Lima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa bapak iso kaya ngene iki mergo pustaka Jamus Lima Sada nek nganti pusaka mau ilang saka tangane para Pandhawa Pandhawa apes jurite kuwi alasane paman Sedewa bener terus saiki nek pancen Ndarawati ke Taman Pegebluk apike diteliti dhisik aja gampang percaya karo wong arepa sing ngendika kuwi Siwa Ndarawati ning ana tetembungan kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti saiki runtang-runtung saben dina ana lho Pak sing mentala nyuduk saka mburi nyilakake saka mburi iki akeh
dadi upama Siwa Ndarawati kuwi dicubriyani karo Majelis Dewa kuwi bener. Mula nek perkara iki Petruk wani karo sampeyan, Petruk tak anggap ngadeg ana ing bebener bapak sing kleru, ora guneman. Wah, bayi mejang karo wong tuwa. Mengkari kuwi gelem angkat apa ora? Ora gelem angkat ora apa-apa, Gatut Kaca Ndarja gelem angkat. Do mangkat kono. Do mangkat. Nek wis tak antepi, nek nganti dawani jotosi Petruk iki salin perkarane. Aku ngiwangi Petruk. Dimas Mas Antasena bakal adu arep karo pun Kakang. Aku ora wedi. Dimas Antasena bakal perang karo pun Kakang. Aku ora wedi. Aja kok kowe ngloro. Ngarepku iki aku ora wedi kok. Setan. Kowe demite. Wah, ora caturan. Gatut wonten timbalan. Mangkat. Wis ana mangkat to. Ning akar golek karo Petruk. Aku ora tega nek Petruk disia-sia karo Kakang karo Kakang ana Antasena. Aku ora mentol. Aku ki arep kaya ngene tau tate nampa pangudange Petruk, tau tate digendong karo Petruk, tau tate digudang karo Petruk, dimong karo Petruk. Dadi sapa wae sing arep nyilakani karo Petruk nek Petruk bener mungsuhe Antasena. Wani karo bapakmu, sing tak wedeni apamu, sik tak rodo mundur. Bapak ngadeg ana ning tumindak sing salah, nuwun sewu, nek ora iso dibenerke paripaksa aku wani karo bapak. Gatut, wonten dawuh, mangkat. Mangkat to kono. Ora usah tekan goleki Petruk nang kene wae dadi kisan karo aku yo. Waduh. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Nyuwun pamunten menika mangke salin bubuhan kula mengsah Dimas Antasena. Wah, kowe wedi karo Antasena, mboten berkawis ajri. Nanging lingsem menawi dipun pirsani dening Sang Hyang para kawula ing atasipun putra Jodipati sawire kejegan kula nyuwun pamunten. Antarja mangkat, nyuwun pamunten Rama. Tinimbanipun kula panca bakah kaliyan kadang kula Antasena paripaksa kula dinten sak mangke badal dawuhipun Kanjeng Rama. Wah, gara-gara cangkeme cai. Gara-gara jatuh cinta. Ayo, arep apa kowe? Piye saiki? Iki iki ya do manut karo aku mergo iki ya pancen mikir tenan nek mungsu karo Petruk kono jajal. Aku rasa ngewangi Petruk wis, Kang. Nek kowe iso ngalah karo Petruk, bumi langit tangkep. Mergo aku ngerti, Petruk karo pepono kawan gawe dewa ngejo wantah. Kaya anake kakekne Semar. Kakekne Semar iki Sang Hyang Ismaya. Tegese Petruk kuwi isih turas-turas dewa. Neng nganti kowe wani karo Petruk, kowe iso ngalahke Petruk wae. Wah, satriya kondang kaluking rat. Arep kowe otot kawat balung besi ning Petruk. Petruk yang ngimbane wesi sembrani. Bareng ngantem karo Petruk, Petruk mengkari buka tangan tememplek kabeh mudar. Ayo menyango. Nare mangkat-mangkat to. Kang Antarja ki mangkat to. Petruk ora tedas upas. Wong Petruk ki senengane nyekel ula. Kae nek ora duwe lawuh mesti turut sawah golek ula diraja-raja nggo lawuh. Mula nek karo upas apa wae Petruk ki ora temomo. Iya Dimas, wis nang kene wae rasa lunga-lunga. Didhawuhi Kanjeng Rama ora sah wedi, anggere dinengke wae rak suwe-suwe mumet terus ngombe puyer terus turu. Dengkulmu melocot. Gatut nyuwun pamunten, Antarja nyuwun pamunten. Wah, Petruk alabrake. Di ngono yo karepe arep dawuh karo anak tumindak ala barang tumindak ora bener kok anake arep kon kelepetan dedusan. Aja gelem, Kak. Wong tuwa iki ora sak suwe ora sak teruse bener. Ning kadang kala tumrap dheke bener, ning gurung karuan tumrap bebrayan kuwi bener. Lah iki sing dilakoni Bapak Werkudara kaya ngene iki. Tumrap Bapak Werkudara kuwi bener, ning tumrap kowe tumrap aku utawa tumrap Petruk ora bener. Wajibe awak dhewe aja manut. Iya, Dimas. Malah nek perlu iki gandeng Petruk doyak-oyak Bapak Werkudara kowe karo aku ngewangi Petruk. Monggo wani karo Kanjeng Rama. Ora apa-apa, wani pisan-pisan ki ora apa-apa. Wong tuwa ki nek dinengke wae ya karepe arep menangan dhewe. Monggo aku dosa. Tak sandange. Tak sandange. Ning nek ana apa-apa Dimas sing nyandang, wis aku sing nyandang. Yo, aku manut Kakang Antarja. Yo, aku kumanut Dimas Antasena. Yo, melu aku, Kak. Thank you.
kajarian putra lamun kawakasan yang kau wisang geni moyo Wisnu Pratinto ong wisang geni moyo Wisnu Pratinto ong gong keriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe aleman kok. Lho. Aleman ngopo? Heh, ndadak nantang dorowerku doro iki ngopo? Lah aku ra sing aku ra mbilani dapurmu ya. Kowe iki sing mau bengok-bengok nantang dorowerku doro barang dorowerku doro maju terus kowe mundur. Nek ora ditandangi ndak tuman wae. Ning iki dadi cilaka, Tru. Kok cilaka? Ha iki dorowerku doro golek kowe. Kowe maksud dipateni karo dorowerku doro. Ha kowe? Aku yo katut dosane. Wong aku yo nang kono. Lah kowe mau kok ora metu ngopo? Ha urung ngarep metu. Lho tak sing mau ora metu apa? Aku golek mungsu. Lho. Mungsumu? Entuk Baladewa para luwe cilaka. Rumah tau kowe iki nek dolanan bebaya kok senenge ra jamak-jamak kok. Netar ketrimane urip mudhar watur. Netar ketrimane urip, Tru. Sisan gawe wong netar ketrimane urip aja mung cilik-cilikan gedhe sisan. Nek nganti Ndara Baladewa ngetokke Nenggala, ngetokke Alugara, ora wedi. Lho. Kok ora wedi? Sing jeneng pusaka. Heeh. Kuwi isone ampuh ki mergo saka kersane sing gawe urip. Wah. Kok iso? Wah, ora ngerti critane Nabi Musa. Lho. Wah, kowe iki elek ya elek terus iso nekani pengajian. Kula ambene meh golek wedange kok. Nek ora entuk ngelmu. Heeh. Nabi Musa kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi samplukna ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka Gusti kang karya jagat, tongkate dadi dedaya. Ning nek ora entuk firman saka sing gawe urip, tongkat kuwi ya ora dedaya apa-apa. Oh, mula Nenggala Alugara kae ora bakal duwe daya apa-apa nek ora entuk firman sing gawe urip lan digunakake tumindak sing ora prayoga. Ora iki tenan iki. Nek ditamake aku karo kowe, monggo kowe karo aku iki wong ora tumindak luput. Yakin to? Wis to, percaya. Mesti modar. Ngomongamu ora ketemu gugur. Ora bakal temomo. Oh, wis to, yakin. Iki cilaka ya awak dhewe. Melayu ayo kok mulai yo. Mulai piye? Mulai nek nganti mulih ning Karang Kadempel, matur karo bapak, nek Pandhawa 5 ora tekan Karang Kadempel. Kowe seneng nek bapak terus mencicil, ha? Puas kowe. Kowe anak model piye kaya ngono? Bapak ngrungokke omonganmu. Piye Petruk? Pak Pandhawa lunga siji Ndara Sedewa. Dadi Pandhawa mung papat tur pustaka Jamus Sripasada diasta sinuwun Ndarawati. Gluduk. Pengumuman berita lelayu. Puas kowe, ha. Areng ame-ame warisane bapak kowe. Ora lah diar kon piye? Maju ya mutar, mundur ya ya kelangan wong tua. Nek cara aku ya, Tru. Heeh. Tinimbangane mulai kelangan bapak, luwung neng kene dadi bledok. Sidete bleke apa-apa. Si bleke apa? Sidete bleke apa? Angel kata-katane. Heeh. Ngono wae. Wis diikhlaske. Mati ya iso wong urip iso dinteni apa? Kejaba mung modar to. Kowe karo aku ki mung ngenteni urutan. Heeh. Saiki mati sesuk ya mati. Wis dilakoni. Sing mungsuh Ndara Werkudara. Kowe. Oke. Sing mungsuh Ndara Baladewa. Kowe. Sik. Iki iki wong loro. Ha iya. Lah sing mule aku mungsuh Ndara Werkudara kok kowe sing mungsuh Ndara Baladewa. Kowe. Lah kowe ngopo? Aku ora wani kabeh. Ora wani kabeh ora. Apike kleru lek nata wayang iki kudune nang kene. Gegandapan. Mulane malih kowe. Nek carane ketoprak iki metune saka kene ora saka kene. Duduk-duduk ngono kok duduk-duduk saka kene ya kabeh. Ngono kok kon ngekeki kamar hotel. Ya mlayu ta yo. Yo. Mlayu nang ndi? Mulih. Ingkang awak dhewe. Mati tenanan gong mergane mati tenan modar tenan iki kowe ngopae
Kowe ngapa, lho? Melayu nanti. Rono. Tega. Ora nyono nek nasib e awake dhewe kaya ngene. Ngapa jane mbok terus terang? Nek kira-kira urekku dara iki ngandake anak-anake. Giacut kok contoh-contoh sena. Terus kok nyebar golek awake dhewe ora usah wedi to. Kowe mungsuh wong tuane. Gatul kaya contoh-contoh sena cecekane untune. Mbok cangkeme sing apik, Kong. Ngapa? Ora ana wonge. Santai wae. Ana ana ngomongnya aku ya ora wani berkata seperti itu. Wong basa Indonesia ora cocok berkata seperti itu. Berkata seperti itu maksudnya. Wani tenan. Wani. Nek upama ndoro karo kanca tekan kene, ndoro karo kanca senengane ngunter sira. Aku ya kondang ngunter bayar. Dorontorjo nyembur, aku ya kulino nyembur. Dorontor sirina, kae wong kecilep. Anak werku doro sing ora nduwe sopan santun, ora nduwe tata krama. Wani karo wong tuane iki sing ngonto sendok. Antasena. Antasena. Nek tekan kene, tandangane padha-padha lepetok. Kowe mbiyen DSD dilatih baris ora. Oh iya. Pandhu. Hus. Pandhu ki bapakne Pandhawa. Anu maksudnya pramuka lho. Sadurunge penggalang Pandhu. Iso baris. Iso. Sep. Istirahat rembat krek. Wah. Kap krek. Nek mingo-mingo ngono ya iso. Mek iso digulu e. Maksudnya nek balik kanan ngono ya iso. Mau hadap kiri ngono ya iso. Iso. Balik kanan. Krek. Mundur 2000 langkah. Hei, srene. Aku nang kene wae terus. Kowe kire kok kowe. Nang apa ora ngandani? Aku nek kowe wedi seneng e, Gong. Raimu pucet, pucet matamu. Konangan. Srene. Dorontosena iki ra apa-apa. Asem. Tapi enjuk ngapura. Nang ngapura nggih, Den. Ora apa-apa, aku kecelok tenan kok. Dar. Nek Bagong karo Antasena iki padha-padha le petuk, ha to. Guyon lah. Ciluba. Wis wong tuwa kok diciluba. Gong, nun, truk, nun. Aku ngerti, kowe keweden to? Nggih. Mergo doyak bapak. Nggih. Bagong doyak sapa? Polisi. Eh, anu nama lu? Baladewa. Siwa Mandura. Nggih. Lah ngopo? Tak tantang, cah kendel. Terus metu njaba rame banget. Rika Bagong panomane mendi minggat kan dhewe. Kula aling-aling bakul dawet. Terus melipir lunga ulah. Terus tekan kene iki. Lah aku iki mau dundang bapak. Wo, timbali ke Rama. Heeh. Kon golek iki karo Bagong. Kon bonto tani kon kelincung sikile. Mudar ora kowe tekan kene. Ngopo mundur? Terus sampean wangsulan pripun? Aku njaluk keterangan karo bapak. Jane ene ngopo to, Pak? Bapak crito nene-nene bla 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 bla. Saiki iki ngono kuwi, Truk. Ora gelem jelaske ming bla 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 bla. Kuwi kudu wis paham. Iya. Pun ngerti ceritane. Wis, terus aku ngluputke bapak. Kakang Galuh tukang turjo sing maune arep mbonto kowe ora sida mangkat. Wo, telat. Ora. Ora sida mangkat mergo bener ki omongane Antasena. Lah aku tekan kene iki wis sarujuk karo Kakang Galuh, karo Kakang Turjo, aku arep ngewangi karo kowe. Tenena. Apa? Apa, Kang? Tenena, tenane. Tenane. Tenan. Lahir batin? Lahir batin. Gila ni orang. Wah ya. Ngambung kok karo dele. Itu. Ken mau rata itu gitu. Nah, tak ada tulangan. Jiji. Melai. Aijoh.
Terus carane? Ngene, majuwo mengko nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Wah, iki ngewangi nek ketoke meng ngapus-apusan gitu. Ha piye? Ha iki kok kon majuke nek lara-lara tenan lar nambani nganggo apa? Mbok ora sok aneh-aneh. Kuwi aja ngeyel kok tapuk rambimu lho. Ki, banyu sungut iki. Ki nek tak pres metu banyune iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci. Weh. Apik. Niku tukul napa karepe dhewe? Iki paringane Sang Hyang Baruna. Weh, bes, bes dengkulmu mlocot. Baruna ki dewa. Sing iso liwat ngarep omahku ki Baruna jurusan Parang Tritis. Gobloke ora. Nek maju kula mboten iso, kula ora iso kan maju. Ngene wae, nek kowe ora wani maju, kowe loro tak dandani gelem ra. Dandani napa? Tak dandani Petruk doyak sapa? Ndara Werkudara. Bagong doyak sapa? Baladewa. Nah, Petruk tak dandani Werkudara, Bagong tak dandani Baladewa. Ngopo to saiki ora? Ya ya gawe ya, nendi le nyewa nendi? Lho nyewa piye? Sarana Cipta. Walah, datang ngundang Cipta bareng ora. Sarana Cipta iki tegese nganggo kebatinanku kowe iso wujud kaya ngono. Oh, siap, siap. Urung mesti lho aja dijupuk sik, urung mesti. Ora mirang-mirang ke rombongan kok. Lancang. Kowe nek cara kuna seneni kowe tenan. Oh, ndukoke wayang ki ora kena mbadarke penonton ngono kuwi. Nek carane simbah-simbah mbiyen seneni simbahku mbiyen nek ana muni urung badar disebut jenenge urung cukup. Oh. Oh, mbiyen ki ndukoke wayang nganggo sasmita to. Hmm. Anggere dalange wis. Ah, ngene iki Werkudara. Oh, mbok kandhani. Nek anggere muni ngene Gatotkaca. Nang gre dalange Anoman. Nang dalange sapa? Antasena gundulmu maca. Ana wonge. Ana wonge, ana wonge ra. Wis ya ngono wae ya, nggih. Engko nek tekan kene, lah kula mengkene diajar nek ndara Baladewa, weh, ngukul ana Baladewa ngembali mati glancang nang kono. Kowe tak nehi kekuatanku ora apa-apa. Kowe percaya ora, Truk? Percaya, Nak. Aku kok ragu-ragu ya. Ora wis to santai wae. Weh, anggone kebaca di mati wae blus, mati tenan kuwi. Sing nang dhuwur sira kuwi kutil-kutil tenggul mlocot. Kuwi diperes ora metu banyune. Yo. Cilaka ora urip awake dhewe. Wis ora apa-apa mati ya wis ben. Ngono wae ya, Truk. Gongke. Manut pokoke nggih, pun pokoke tak cipta. Nggih, monggo. Ngampet-ampegan. Ayo, Truk. Yo. Oke wis, tak suwun karo sing gawe muga-muga kowe iso malik apa sing tok karepake. Mun wis malik ora ndeleng lho. Aja gembelo sirahe. Cek sapa iki, Tekmu. Aku kok mangling ya. Kalau saya dhewe kok lali. Wis suwe ra tak pangling aku. Wis ndak kokean omong ku ndak malah ora rampung-rampung. Nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winaya ngasepi sumimpen telenging kalbu. Abukaning warana tarlen saking ical wujuding ki ora Bagong miwah ora Petruk babar dadi wujud nata mandura miwah Raden Werkudara. Oh,
saing manggelung mintonaken. Mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ning asto. Kang mitran ning asto aning asto. Setyaki wonten imbalan. Gone Syadi tak kanthi ing mengajab supaya patun negara Ngamarta. Mergo pun Kakang nyumpena yen to Ngamarta kaya koncatan yoni. Mula kuwatir penggaling pun Kakang tu mulih Syadi tak kanthi tanpa ndak jarwani. Bakal tindak menyang endi pun Kakang? Yayi wonten imbalan. Iki wis tekan tapel wates sak jabaning rangkah negara Ngamarta kasinggihan. Lha kok tak ora mati ndugamana kaya ana ing kadowan. Bledhok mangampak-ampak lebur kasaputing angin. Tak kira kerai banteng karo macan. Lha kok jebul ora paling iki malah ana kaelokan ing jagat lelakon sing edapi-dapi. Ono mlopo Prabu. Tak sawang kok Prabu Mandura kok padha gelut karo kok Prabu Mandura. Lha kok kae malah Werkudara ya gelut karo Werkudara kae iki lelakon apa Setyaki? Boten pundi. Mrene to kae sawangen. Satu ngiri lampan ning tapi-tapi. Koko Prabu, piye? Koko Prabu menika titis sing Sanghyang Bathara Wisnu. Ngertos dhateng lampan ingkang kelampah. Lan ngertos dhateng lampan ingkang dereng kelampah. Meski mawon Koko Prabu mboten badhe kekilapan dhateng lampan menika. Mara ta coba tak sawange kanthi kaca paisan iki lakon apa Setyaki kula semanggaken. Tatri kumulung mangrembak ing wadya Kurdakara. Kurdakara rek kiri-kiri ronang ngono. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Kon menapa kok gumujeng? Lah bareng tak waspadake Kakang Prabu Mandura kae kancen perang andon pupuh karo swijining Nalindra ingkang citrane tan prabita Kakang Prabu Mandura. Iye. Ngerti ora kae sapa? Sinten? Petruk to. Petro, iya. Setunggalipun kowe mesti tak kandhani mesti guyu sik-sik wae. Urung dikandhani kok wis guyu. Mergo nek tak kandhani kowe mesti saya maido. Sebabipun Werkudara do gelut kae sing siji Werkudara tenan, sing siji kae ora coba ngerti ora? Mboten ngertos. Mboyo dikulinake ngasah lan tiping batin. Ngerti ora? Mboten, dipun paksa nggih mboten saged. Kae Bagong. Lho. Kok saged sami wujud kados mekaten? Merga ana sing dandani anakku ngrandu gumbala, kabeh lakon mau cetha ning kaca paisan. Ora, Bu. Mangke mindak keling seman. Lah iki, ana ing kene tuwa tandha pitakon ing pun Kakang lah kok dadi padha regejegan. Punakawan karo bendara iki ana lakon apa ning negara ing Ngamarta? Saenipun kados pundi? Ngene wae. Aku tak misah Werkudara, kowe misao Baladewa. Oh iya. Sing Baladewa sing dudu sejati ana ing sisih tengen. Oh iki. Rugeten jaken ngado supaya aja nganti padha panca bakah. Kisahaken dawuh. Ayo Setyaki Sawi kula nderaken ora Bu. Terus main dalam sekolah. Wah, Setyaki aja tuh bisa kemana.
Tuwinaris swara Kresna kalangkung kalangkung tresnani ro mararang diapanon cinawi Kresna wonten dawuh aja jombok pisah menungso ra tataran wani ngembali para panguwasane nata Mandura Prabu Baladewa ngembali marang kadangmu Mandura Kresna aja mbok pisah inggih kula ngertos kok Prabu sare wah ora iso sare kula aturi sare wah Kresna aja mbok pisah warku durung tak idiake sirae Kresmin Kresna aja mbok pisah Laidai-dai menura keju awai Iya jawab aku doro sabar ya yayi Iya Mendem Kok orang pula itu disabar Yang atasnya pun ngakakin oleh Dromantur dikembali Hari harus menungso rata tanah Aku yang dikembali Kresna Aja percaya kuwi Petro kuwi Inggih kula ngertos sampun toh Sampun duka kados mekaten Aku dudu Petro lho Kresna. Inggih. Setyaki. Wonten dawuh Prabu. Ya syukur siap diento iso misal ora mlekan. Menapa kok Prabu Kresna dahar kepelan panganan dhewe. Setyaki iki ya aneh-aneh ora. Kok Prabu Baladewa Petro ora turu kendel. Lho, aja ngawur gawar ngawur. Aku dudu Petro. Wis to. Ora sang ngapusi karo aku. Petro kok dudu. Dudu senjata cakra taman. Ya Petro. Ojo nggunakake senjata cakra ora. Wow. Dikon rene idiake ndase. Wah, ngembari karo warku dono. Kresna kakakku. Aku adimu aja percaya kalau kae. Aku adimu Werkudara. Iya Werkudara sabar ya. Iya. Wagre kowe isih pilih kaya sudet. Nganggo apa? Iki. Wah, didepke ning raine kagang ni. Iki. Landhep apa piye? Bar tak go ngirisi Brambang. Werkudara aja semrut Werkudara cerewet. Kresna wonten dawuh. Kuwi Petro kuwi Adilana kuwi. Kuwi wani karo pon kakek mergo pon nang belani karo kowe. Lho mangkene piye? Kok panjenengan belani kalian kula menika laripun kados pundi? Lho kose to. Si Adil lagi wani mrasuk karo Guru Ngamarta to? Lho nuwun sewu. Kula nembe kemawon sowan wonten Gari Ngamarta malah dereng mlebet wonten ing Datuloyo. Buktinipun Setyaki. Setyaki nderekaken kalian kula. Kok ora Bu nembe kemawon kok ora bundur wati rawuh wonten Gari Ngamarta. Lho kose. Kose ta. Lah sing nggawa Pustaka Jamus Kliwasa iki mau sapa? Member karo Yayi Prabu Kresna, citrane tanpa beda karo Yayi Prabu. Ngasta Pustaka Yayi Jamus Kliwasa to ngandhakake Ndorowati ketaman pegeblok iki mau sapa? Lah rak tenan to. Wah, Werkudara piye Werkudara? Werkudara piye? Piye lakon kaya ngene iki piye? Nganti Sadi mentolo karo Sedewa. Pon Kakang
mentolo karo Petro, kamu kowe mentolo karo Bagong kok tadi. Iki piye Werku Dara? Wah. Rasano. Wong ki nek ket susu. Ora nganggo petungan sing genep saiki rasano. Aduh, aduh. Rasano. Wong karo suarane dhewe kok lali. Pakulitan. Lha kok sik dadi iki genahe sing dudu sing gawe pustaka jaman kodono dudu kowe. Sanes. Kula nembe sowan. Waduh ciloko. Wah. Dewa Sedewa tak tundung minggat. Lho kok sik. Sedewa ditundung minggat? Yo. Sing nundung sapa? Aku. Werkudara nundung minggat Sedewa. Werkudara sing kae. Iya wis ngerti. Aku ora welu-welu. Aku ora welu-welu berkora desaku. Lho kok dadi kaya ngono Werkudara? Sedewa mbok tundung kowe mbelani karo Nata Ndrawati sejatine dudu pun Kakang Waduk. Lah kok dadi kaya ngene iki piye Werkudara? Pustaka Damus Klimasada ilang, Sedewa ilang. Iki arep ana lakon apa sing tumandone negara Ngamarta? Wah, mbuh aku ora weruh. Opo tiyang kepo sing dadi panyokro bawaning Nata Mandura Prabawa Dewa. Kuwi luput, saiki rasano. Wala idake. Sopo? Mbuh sopo? Kok ngarep ngidak kok wedi lho. Ya wedi no. Kono digdaya e padake. Anggere lali suarane. Ora bu piye? Satriya tuwi nalindra menika dipun wangsulaken kados wingi unik. Kok ora bu? Piye yai? Lho, diapure kowe lah, nono aku. Kok ora aku sampun. Anggone kaya bola dewa tenan iki lho. Lho ming muni yai kok ora entuk iki yaimu dhewe wong iki. Iki yaine wong pirang-pirang. Piye yai? Kok ora aku sak menika nglaturi salin kados wingi uni. Lho salin piye? Yaine kok ana salon sing buka. Wong nglaturi salin wujud Petruk. Aku ki yo ora ngerti piye sakjane iso dadi bola dewa mau sing dadi wong iki ontos sino. Mbah Ciloko, Werkudara yo ora ngerti. Ora sinau dadi ora ngerti. Ora omongan tok kowe aku. Yung. Iki edan. Gua kok dicubles ora. Ora tekan jero. Wong apa ya kaya ngene. Ya wis tak cipta srana ciptaning Nata Ndrawati kowe bali kaya wingone. Werkudara nggih. Werkudara. Nggih. Ayo iki tengok kene. Yo. Madhep rene. Bajikur iki. Bareng ditotok suarane Bagong. Ngampleng cengeng e. Ora siap e. Bali kaya wingi ngene kok kawan. Petro, Nun. Lah kok kowe sowan ning negara Ngamarta bapak gerah. Bapak niku isane waliyane Rupa Temajati, waluyung ngene nandhang raga nek Pandhawa gangsal cacahipun rawuh teng Arang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Mongko pusaka diastana Tandrawati Ndrasdewa ditundung Ndara Werkudara. Lah kula ora wani bali. Nek nganti bapak takon Petro endi Pandhawa? Kurang siji, Pak, pustaka ilang nek seda pripun? Lho. Apa bapakmu le loro wis banget? Wah, wis ora iso apa meming mripate tok sing kethap, kecip. Enak didudui dhuwit pira, Pak? 100. Ponokan ki nek loro kabeh mesti ngono kuwi ya. Nggih. Kabeh niku. Turun kok lorone. Iya. Oh, muni ya dadi ya. Wis rampung, Dara. Sing dadi kuwi Werkudara sapa? Antasena, Kang Putra. Wah, caidan.
Bagong mirang-mirang ke orang Kudoro. Boten mirang-mirang ke orang lo yang manut eh. Petro, non. Kowe bali yo. Yo. Lah mengene bapak takon, sak durunge kowe tekan kono aku wis bareng karo Pandhawa sak anane dhisik. Tak suwane ning Karang Kadempel. Mengene nganti bapak kaget Pandhawa kurang siji, pustaka jamur di maksud mboten ketemu. Ning nganti bapakmu tekan ning pati, aku bela pati. Wah. Estu napa? Lho tenan ora sembrono. Wangi, nek ngoten kula tak wangsul. Wis bali yo. Nggih. Bagong bali yo. Nggih, ngestakaken dawuh. Aja gawe kisruh, mboten. Mulih, nggih. Tak sangoni Pujo Basuki. Wah. Pait. Pait iki. Basuki ra iso dijolke dawet. Nyo. Sing nggawa Petruk, nggih. Pira ya, Truk? Selawe. Ngapusi meneh. Saka kene ketok ya, Nyo. Yo. Ora. Abang kok 100. Nah, seket-seket mau kan janjian dek kowe nangis mau nek entuk dumpung loro. Heeh. Ora masalah. Kowe mlebu warung mangano sak oke-okee, engko omongo nek sik mbayar aku. Wah, kuwi dagelane Pak Dikesti. Oh iya. Gayeng kuwi ben anggere lebar gara-gara. Isih hafal wae isih. Caoban e. Wis padha mangkat to niki ngestakne. Nyun pamit jinun sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngono niki. Marwa sing sang Mangyat Kurdo Mangyat Kurdo kota kaping iri kosa sang pinarwasa iri kosa sang pinarwasa oh Koko Prabu nggih ngampan ngaten menika kala wau anginipun badhe ngudari saestu angel yo pun Kakang nyuwun ngapura. Yen ngantipun Kakang luput, kalimput merga saka pokal gawe menungsa ing Mimbonata Ndarawati. Wekasan Nidra pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Mugi-mugi kemawon dumawaing pusaka menika kala wau wonten astanipun tiyang ingkang boten sengit kaliyan para Pandhawa. Wekasan boten damel sintrakanipun para Pandhawa. Awit menawi tetiyang kala wau sampun kedunungan pustaka jamus lima sodo, mongko badhe nggadahi tumindak ingkang boten sae kaliyan para Pandhawa menika bebasanipun angel mijet wonten ranti suwe banyu sinaring. Yo, muga-muga kresna. Kakang Prabu. Nggih. Kula aturi nenggo dhateng ing rayi dhateng negari Ngamarta. Lah terus sadyan tindak menyang ndi? Werkudara. Nggih. Kadangmu Yayi Punta gendongen. Kantinen supaya sowan ning Karang Kadempel, klebu Janaka lan kula. Sediwa durung bali. Mengko diaturake waran Kakang Semar Badranaya. Mergo ngerti yo. Nadyan kae derajate ngaceplik kae mung wong loro saudon telu saurupan nanging Kakang Semar kae ibarate pusaka ing bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap. Kakang Semar kuwi jawata ngejawan ta? Yo. Sak dawuh perintahe lamun siadi mbangun miturut mesti bakal ana pepadang tumraping negara Ngamarta. Yen pancen kaya mengkono aku ngestake dawuh Kresna kakangku. Ayo. Pun Kakang yo bakal sowan kersane Kakang Badranaya. Wah, ayo tak dherekake Kresna kakangku. Kakang Prabu kendel wonten garing Ngamarta. Yo Kresna.
Guntur ketung wosawe go kapiar sabunya Yeah.
Kuntur ketuk, Kuntur ketuk, wosawe ko kapiar sokunya. Yeah.
kambiar sabun